Assalamualaikum lur. Ketemu meneh karo channel Makhluk Bumi. Saiki aku arep gawe iga bakar lur. Ini kurban untuk daging kurban iki. Nah, daging kurbane ono igone. Nah, iki arep tak masak iga bakar. Iki dagingnya saya seger lur lagi wingi kurbane. Nah, bumbune sing dienggo iga bakar sadurunge didadekke iga bakar iki digodhog sik lho ben empuk. Engko nek didadekke iga bakar dicokot ben gampang. Nah, bumbune nggo ngempukke iki bawang, uyah, mrica, tumbar. Nah, dikira-kira wae sepiro kae iga bakare sing arep digawe, aku disesuaikne bumbune. Nah, saiki bumbune dialuske sik lho, diulek sik. Bar kuwi engko terus dicemplungke nang nggon igone iki terus digodhog. Let's go. Terus digodhog lur dagingnya apa igone sing arep diolah iki digodhog. Teknik godhognya iki nganggo wektu 5 menit digodhog. Jadi saka umup iku nganti 5 menit bar kuwi gendine dipateni. Terus dinengke 30 menit bar kuwi engko digodhog meneh 7 menit. Engko insyaallah wis empuk lur. Dadi metodene 5 30 7. 5 menit digodhog, 30 menit dinengke, 7 menit digodhog meneh. Nek isih urung empuk, bar 7 menit digodhog meneh kuwi dinengke meneh 5 menit, terus digodhog meneh 5 menit apa 7 menit. Engko wis tambah empuk banget, wis nyamleng tenan wis. Oke lur, saiki diurutke kompor iki. Wis iki ditunggu sik nganti 5 menit bar iki terus dinengke 30 menit. Iki wis 5 menit iki, saiki dipateni genine. Wis engko dinengke wae rasa didemuk-demuk. Ku ndak kami takon didemuk-demuk mangan. Wis 30 menit lur, wis dinengke 30 menit. Saiki genine diurutke meneh 7 menit. Sambil nunggu iwak empuk, iki nyiapke bahan-bahane sing arep dienggo gawe iga bakar. Iki ono lombok, gula jawa, lengok lentik, brambang, tomat, kecap, terus karo madu. Yo siapke. Iki sayurane wis dirajangi kabeh lur. Sadurunge dirajang aja lali dikumbah. Ku nek ana obat omone ben ilang, ben ra keracunan awake dhewe. Saiki ditiliki daginge. Wis empuk apa urung? Iki wis 7 menit. Tak patenane genine. Iki coba dicek lur. Wis empuk urung ya.
dagingnya. Oh wis empuk. Wis empuk lur. Yo dimulai sing gawe iga nih, iga bakar. Sing pertama coba tumpang ke kompor sih, terus lengone di sok ke lengo klentik lur, ojo nganti kleru lengopet engko malah ambiar masakane. Ojo kleru lengo mampu. Terus mau sayuran sing wis dirajang-rajang di lebok kayak gini, brambang, lombok, tomat. Nah bar iki kompore diurutke. Gula jawane dicemplungke, terus dikai duduh sithik lho, duduh sing dienggo duduh mau sing dienggo nggodhog ngembukke daging mau ben ana kuwahe sithik wae, rasa uga-uga aku ndak mah luber malah ngregeti kompor. Wis bar kuwi igone dilebokke lho. Terus kecape ditambahke sak cukupe ben ketok rada coklat, terus tambah rada legi. Wis bar iki dinengke wae nganti empuk, terus nganti umup lho. Kayak madu sithik ben tambah enak. Lur, wis mateng lur. Kok garing nggo madang lur iki lur. Ku madang nganggo sego. Kaya biasane yo iso arep nganggo kentang yo ora apa-apa. Terus arep dipangan karo telo yo ora apa-apa. Nah, tergantung selerane piye lur. Iki masak iga bakar iki janjane orang nganggo iga ya ora apa-apa. Nganggo daging tapi bumbune ngene, carane ngene ya enak lur ya. Dadi sing do ingin kurban entuk daging iso dimasak ngene iki lur. Wis ngono wae lur. Ndak malah ngedabrak ngendi-ngendi. Aja lali lur subscribe utawa langganan. Terus demoken tombol seneng sing nang pojok kuwi. Terus bar kuwi komentari ya lur. Tak tunggu komentari masakanku iki ben tambah gayeng channelku. Wis yo ngono wae.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.